duh Jawata pralampita napa niki jroning pasupenan anompo cobane Gusti mukotan dadi sanyata koyo sinamber gelap gonku semedi mesu broto kerakap gonku ngawuningani dewa lelakon apa to sing bakal ndak sandang yo tak tataki lelakon sing bakal dumati nyoto wau dening utamaning nata berbudi bawa laksana lireng kang bawa laksana ageng kanjar saben dina duh Iwang Agung muga mangayomana ing sagunging kawula dasih Patih Suwanda
wonten pangandika ingkang adhawuh sinuwun. Dene paduka menika nimbali dumateng ingkang abdi. Ing titik kalungguhan iki panjenengan ingsun bakal suka mangun suka sukaning driya kelawan garwaning ingsun Dewi Citrawati kang bakal siram jamas ing samudra Minangkalbu Patih Suwanda ing marpati ngangin-angin upayanen Tribawana jeneng sira minangka pepati ing praja ndak pasrahi supaya bisa ngreksa kawilujenganing praja Maespati sak suwene sun jengkar saka praja yen ana utusaning satru trubusing mungsuh kang wani ngrabasa marang praja Maespati enggal purba wasisanen ana jeneng sira Patih Suwanda menawi mekaten ngestuaken dawuh sinuwun yen kaya mangkono ingsun bakal jengkar saka praja tumujuaning gisik ing samudra Minangkalbu menawi mekaten kula nderekaken jengkar paduka Dewaji. Lumampah lon-lonan Sang Prabu Harjuna Sasra tumuju wonten samudra Minangkalbu nalika semanten Sang Prabu Harjuna Sasra wis prateng ing pinggiring samudra Minangkalbu sigra manjing ing telenging samudra Minangkalbu Sang Prabu Harjuna Sasra anggenipun lumampah saya manengah Sang Prabu Harjuna Sasra nalika semanten ing tengahing samudra Minangkalbu Sang Prabu Harjuna Sasra matekaji bala srewu sakala mekar salirane aboh ragane dadi buta pitung gunung gedene ngebaki jagat ndadekake banjir bandang ing negara Ngalengka Diraja
kayune Purwa sejati pangira jagat godhong kinarya mambet apradopo kembang lintang salogo langit oh. Kang Gareng Bagong padha rene Kang Gareng slamet to Kang slamet ro wah Truk slamet ta Truk slamet Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kang Gareng Bagong ya Truk ya Truk bungah kang tanpa upama awake dhewe sowan marak ing Kelurahan Pondok Rejo iya Truk ditimbali panjenenganipun Bapak Lurah Pondok Rejo supaya metro ana ing bali desa Pondok Rejo kene iya Truk ana acara apa ta Truk iki kok rame tenan gumiak tenan ngene Gong iki acarane hiburan rakyat dalam masa TMMD reguler ke-124 pada tahun 2025 di Kalurahan Pondok Rejo. Ngono ya, Truk. Mulane kok para lenggah
pamiarsane kok akeh sing ngagem klambi doreng-doreng kae ya, Truk. Tak kira arep pengamanan demo Ya ora togong kowe aneh wae. Ora togong kok demo kok do lungguh iki. Wah, wis, Gong. Wah, sorry to, Reng. Sorry ki apa? Sosor meri to. Bagong iki jan aneh-aneh. Kaping pindho ngaturaken agunging panuwun dumateng Bapak Lurah Pondok Rejo, Bapak R Widayatmo SE ingkang sampun nimbali kawula supados metruk wonten ing papan menika. Kaping 3 ngaturaken agunging panuwun dumateng tim TMMD Pondok Rejo ingkang sampun paring hiburan kagem warga Desa Banjararjo wonten dalu menika. Lan ugi ngaturaken agunging panuwun dumateng Kundha Kabudayan Kabupaten Sleman ingkang sampun paring pambiyantu kagem acara menika. Jan alhamdulillah tenan ya Truk iso rame tenan alhamdulillah Kang Gareng. Alhamdulillah Truk. Tim TMND wis membantu werna-werna pembangunan ing Pondok Rejo iki. Ana pembangunan jalan, pembangunan musala, ana rehab rumah, lan liya-liyane ya, Truk. Iya. Malah bengi iki nanggap wayang barang nganggo hiburan warga masyarakat Pondok Rejo kene, Truk. Iya, Gong. Nderek ndedonga mugi-mugi sedaya kesaenan tim TMMD pikantuk lintu ingkang kathah lan barokah saking ngarsane Gusti Kang Akarya Jagat. Amin Allahumma. Amin. Amin. Iki awake dhewe patut berterima kasih kepada tim TMMD wis membantu masyarakat Pondok Rejo. Tepuk tangan untuk tim TMMD. Wis hebat ya, Truk, hebat kok. Iki acarane gumiah tenan, Gong. Iya. Dasare wis suwe ra wayangan, dadi can gayang tenanan. Ngene reng piye? Sremeng-sremeng aku krungu ngendikane Pak Lurah, sesuk pendak taun iki arep nanggap wayang. Wah, kowe iki senengane huwak, Gong. Tenanan kok, Reng. Ngendikane Pak Ulu-ulu ngene, Truk. Kuwi gampang, Pak Lurah. Bisa diatur. Ngono kok ngendikane. Aneh-aneh kowe iki, Gong, senengane nggarapi. Bagong kan ming ngene iki nggarapi kok. Bagong kok kon kaya Janaka, teneh kiamat wayang Purwa. Pak Ulu-ulu ki gek banjir proyek pirang-pirang nang Pondok Rejo, Truk. Ana perbaikan jalan, rehab atap, malah ana bedah rumah. Sing durung tau ming proyek nanggap wayang. Kowe iki malah gladrah nondi-nondi kowe iki, Gong. Aku ki yo krungu kabar apa meneh. Pak Dukuh Banjararjo kae yo arep nanggap wayang meneh. Ngono kok, Reng. Kowe lajare sapa? Wingi bar sambat nang pos ronda, lomboke gek ora payu ngono kok. Kowe iki ra ngawur to, Gong. Wah, jan ora apa-apa kok ben seneng digarapi wong mau sore njaluk kon garapi kok. Le garapi kebangetan. Wah, isane kok ngene. Kowe iki engko malah kon medun saka panggung diuring-uring. Wah, santai wae medun kon madang kok. Wis semangat, wis ayem. Truk, Kang, Desa Pondok Rejo ki asanah budayane pancen ya komplit tenan. Apa contone Kang Gareng? Pepak tenan, Truk, iki nang dusun Jelapan ana kesenian jatilan. Terus ana baduwi, terus ana hadroh. Jaman biyen ya ana ketoprak, akeh liyan-liyane, Truk. Oh, lah iya Kang Gareng. Ing Pondok Rejo sekolahanku ya komplit saka PAUD tekan SMA ana nang Pondok Rejo iki Kang Gareng. Iya Truk, lah iya. Mulane babagan pendidikan warga Pondok Rejo iki terjamin generasine
dijamin cerdas-cerdas pokoke Kang Gareng. Wah ya amin, Truk. Mengko dhisik, Truk. Neng iki ana cerita. Jarene piyaine iki menjabat dadi BPD nang Desa Pondok Rejo. Aneng kok ya iso-iso kapusan ayam Arab. Kapusan ayam Arab kepiye to, Gong? Wah, wingi iki jan bahagia tenan. Saking lemurah jarene mbasan wis dituku, kuwi wujude ndok, Truk. Lah ya ndok. Mbasan wis dituku murah, dipakani dirumat. Agek plego nek jebule kok anak-anak gemak lanang. Wis, iki wis kabare wis viral iki sak padukuan Banjararjo wis viral kuwi. Viral kuwi, Truk. Meng mergo ayam Arab kok iso ngabum ya. Sekarang yo ajine Bapak O. Rasa inisialan, aku ra seneng. Okta. Lambemu iki kok ngawur tenan kowe iki. Weh, jan malah blak-blakan wae kowe iki gong senengane. Ora apa-apa terus santai wae Pak Okta iki engko medun paling aku kei duit. Kok le mengharap tenan. Ayo, saiki ngene wae Kang Gareng, Bagong. Iki awak dhewe didhawuhi caos hiburan kagem sedaya warga Desa Pondok Rejo kene. Apike padha parikan wae Kang Gareng, Bagong. Oh ya parikan, Truk. Iya. Saka aku sik ya Kang Gareng. Ya, Truk. Baju merah cacahe 3. Oh, cacahe 3. Iya. Mugi Bapak Lurah tansah sehat selalu. Amin. Amin. Terus aku ya, Truk ya. Ya. Gawe meja ngrajang kayu saka mugi Desa Pondok Rejo tansah ngrembaka. Amin, amin Allahumma amin Kang Gareng. Amin, Truk. Wah, wis rasa nganu wis pancen ngrembaka Desa Pondok Rejo ki. Lah iya, Gong. Saiki giliranmu ya, Gong. Ya. Ana Pak Tani nggawa pitik 3. Mugi bapak-bapak TNI tansah jaya selalu. Amin. Amin. Wah, ya tumben apik tenan parikanmu kuwi, Gong. Iki anggone parikan semene sik. Terus ayo padha tetembangan wae. Sak lagon wae, Gong. Tembange rasa akeh mengko terus bacotke laku. Lan saderengipun tetembangan kepareng matur dumateng para pamirsa ringgit purwa kasuwun kasekecakaken anggenipun lenggah sak mangke dipun lajengaken mirsani pagelaran wayang kulit sedalu natas ingkang dipun asta panjenenganipun Ki Utara Widayanto. Mbok bilih wonten ingkang nate pirsa Pak Utara menika ingkang ngasta acara sinden ngetren wonten TVRI Yogyakarta. Kalian ngisi acara gongso ngetren. Lah sak menika monggo saged mirsani kanthi langsung wonten Balai Desa Pondok Rejo. Wah, Pak Utara ki ya guruku truk. Weh, guru apa, Gong? Aku ki melu pelatihan wayang kulit nang Balai Budaya Minomartani. Ya gurune Pak Utara kuwi. Wah, ya alhamdulillah wae, Truk. Iki awake dhewe arep nembang apa, Kang Gareng? Iki apike dalam masa pembangunan, iki pembangunan warna-warna ana rehab rumah, pembangunan jalan, pembangunan musola dan lain-lain. Iki padha gotong royong ta, Truk? Iya, gotong royong. Ayo nembang gugur gunung. Gugur gunung, Kang Gareng. Iya. Gugur gunung larase pelok. Iya, Truk. Monggo para wiyaga, mas-mas kecubung sakti kalian para waranggana kula nyuwun tembang gugur gunung. Monggo kawiwitan. Dados
gayeng tenan, gugur gunung Kang Gareng. Wah ya gayeng truk. Gayeng truk wah jen rasa diremehkan lagi nek karawitan kecubung sakti iki. Lah iya, Gong. Iki awake dhewe gara-garane aja suwe-suwe lek mbacutke laku wae Kang Gareng Bagong. Ayo, truk, mbacutke laku. Ayo, truk, mbacutke laku. Ayo, Kang Gareng Bagong. Mlayu-mlayu ana apa? Ngeget-geti wong. Waduh nyuwun pangapunten sinuwun, nyuwun pangapunten sinuwun Prabu Dasamuka. Ana apa, Marica? Kula menika nembe mawon njejaki wonten sak pinggiring samudra Minangkalbu. Ketingalipun ombak ing samudra menika gumulung gedene magila-gila. Sawewu nyampar badan kula sinuwun. Ombak ing samudra Minangkalbu tumuju wonten negari Ngalengka. Sigra ngelepi negari Ngalengka sinuwun palat-talat parat. Jagat dewa Bathara jagat paestumpara. Ayo. Yen kaya mangkono Marica. Sapa kang wani sawiyah-wiyah marang negaraku Ngalengka? Ya iki Dasamuka sing bakal dadi mungsuhe. Yen kaya mangkono Marica, wonten dawuh sinuwun. Derekno ingsun tumuju ing samudra Minangkalbu, nderekaken jengkar paduka sinuwun Prabu Dasamuka.
jagat dewa Bathara jagat pangestu para. Apa sing dikandhakake marica kasunyatan? Wah, dewa lelakon apa to iki? Ombaking samudra minangka kalbu gumulung gedhene makilo-kilo parat. Ora kleru sing gawe perkara iki. Ing tengahing samudra ana buta pitung gunung gedhene ngepaki jagat. Kae Arjuna Sasra kae. Parat kuwi Arjuna Sasra. Kowe wis ngrusak negaraku, wis ngelepi negaraku ngalengka nggo ombaking samudra minangka kalbu. Entenono sak bawang suwilir lakon tak pedhah negara Maespati Arjuna Sasra. Rahina smubang Iwang Haruna kadinetraning Anggara apuh sabdaning kukila ing jagat dewa Bathara ora kleru iki kaya Punggawa Maespati. Sapa kowe? Yen takon marang aku tumenggung Dresta Kethu kang dadi aranku ora kleru kaya Prabu Dasamuka Ratu Ngalengka dasar Bharyata. Ya iki Prabu Dasamuka Ratu Ngalengka. Apa kang dadi karepmu mlebu ing Praja Maespati Prabu Dasamuka? Jerengen gobokmu tumenggung Dresta Kethu. Ratumu Arjuna Sasra wis gawe rusak negaraku Ngalengka. Negaraku Ngalengka keleban banyuning segara mung merga samudra minangka kalbu dienggo adus. Ratumu Arjuna Sasra karo bojo-bojone ora mikir karo kiwa tengene keparat. Yen kaya mangkono apa kang dadi karepmu? Tak bedhah negara Maespati. Waton bisa nyempal bau kiwa tengene Dresta Kethu kelakon sing dadi sediamu. Yen ngono kowe wani marang aku, apamu sing tak wedeni Dasamuka kagem maju mati dening tanganku. Awas kena tanganku samyak sumyur kuandamu. Maju. Oh. Hei, maju kene.
bobotanmu. Wah! Wah! Mati kowe, maju ngene. Waduh. Yo, maju wae. Wah. Candak kowe. Sawangen. Wah. Wah. Mati kowe. Yo, endi tunggale? Sapa iki? Tumenggung Candraketu kang dadi aranku. Ora kleru kaya Prabu Dasamuka Ratu Ngalengka dasar Purnyata. Ya iki Prabu Dasamuka Ratu Ngalengka. Apa kang dadi karepmu? Ngosak asik marang kahanane Praja Maespati. Rasa kakean bebangal cangkemmu. Kageo maju. Mati dening tanganku, panggawa tak ayoni sumbarmu Dasamuka. Wah, wus. Wah. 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 Candak kowe. Wah. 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 Candak. Wah. Mati kowe. Ndi tunggale? Paman Patih Surata sajak kesesa wonten menapa paman? Kula aturi ingkang sareh. Waduh, ngaturi ketiwasan, Den, ngaturi ketiwasan. Wonten menapa paman? Waduh, bilih ngaturi ketiwasan, Den. Bilih sedaya para punggawa Maespati pejah dipun perjaya dening Prabu Dasamuka sasaking Rananggana gawe gelar ing menawi mekaten paman
Kula aturi panjenengan matur dumateng Prabu Harjuna Sasra ing telenging samudra Minangkalbu. Kula ingkang badhe ngrampungi bab menika sendika dawuh Den. Ayo, endi sing kudu tak pateni maneh? Ayo. Loh, ah. Oi, wah. Ayo. Kadri gumulung mangrempak ing wadya ronanggana gawe gelar ing Pacakatewa Bathara ora kleru kaya pepatihing Maespati kondange kaya sumantri ing ngarepanku dasar para nyata Dasamuka. Apa kang dadi karepmu? Jeneng sira mateni wong kang ora darbe luput. Ora darbe luput. Sawangen Sumantri, sawangen. Ratumu Arjuna Sasra kawis gawe luput marang aku. Ombak ing segara Minangkalbu ngelepi negaraku ngalengku barat. Aku ora trima. Yen kaya mangkono apa kang dadi karepmu Dasamuka? Bakal bedah negara Maespati. Waton bisa nglangkai bangkene Sumantri, kelakon sing dadi sediamu majwa mati dening tanganku. Ridu mawur mangawur-awur-wuran tengarane ngajurit kong maguru gongso tetekadya butula wur pangkri ing turangga esti rakata ingkang dwaja lelayu sabe
Maespati dosa muka. Mati kowe. Wah. Surata soan datan poing sun timbali ana wigati apa Patih. Waduh, ngaturi ketiwasan sinuwun. Ngaturi ketiwasan. Ana apa Patih Surata? Bilih sedaya para punggawa Maespati Punggawa Maespati ana apa sing sareh Patih Surata? Sedaya para punggawa Maespati pejah sinuwun sing mateni sapa? Ingkang nyedani Prabu Dasamuka. Walah dalah. Dasamuka. Dasamuka. Apa to sing dadi karepmu peparat? Baksa telek kowe Dasamuka. Para kawulaku Maespati mbok pateni kabeh. Latara Patih Surata wonten dawuh sinuwun. Bakal ndak pateni Dasamuka, tak gegulung kandhamu Dasamuka. Wah, Dasamuka mrene. Wong Maespati, majuwa wong Maespati. Aja jire, tandingana Dasamuka. Iki lho ratune Ngalengka. Ayo, wong Maespati. Aja cengeng wong Maespati. Endi kasektenmu? Dasamuka. Loh! Wah! Aduh, tolong aku. Purna gatining carita jenang Selawadir kali sesonderan apuranta yen lepat kawula Dasamuka ladalah bangsat kowe Dasamuka keparat. Kaget rasane atiku. Kowe mateni para kawulaku kang ora duwe luput. Ladalah antek kawula Maespati Dasamuka.
Kowe manungsa keparet njalukmu apa? Waduh, aku diculke Arjuna Sasra, aku njaluk pangapura Arjuna Sasra. Aku diculke. Wah, menawa lambemu Dasamuka ora ana pangapura kanggo kowe. Patih Surata wonten dawuh sinuwun. Samataknya kreta Kyai Bandangangin gladhaken Dasamuka ngubeng praja Maespati. Aja pati-pati mandheg yen durung ana dawuh saka ingsun. Sendika dawuh sinuwun. Mati kowe Dasamuka. Waduh, sono aku Arjuna Sasra. Wah! Ayo, seret Dasamuka. Yo. Loh, weh. Wah, mati kowe Dasamuka. Wah. Dasamuka digladak, Dasamuka diseret. Yo. Mati aku.